Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh, jamaah pengaosan Ahad pagi ingkang satu kinurmatan, ingkang sepindah sumangga mboten kesupen kawula dherekaken manjataken puji dalah syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Katitik wonten ing kesempatan ingkang berbahagia menika kita taksih dipun paringi kathah sanget kanikmatan ingkang saestu menawi kita menghitung nikmat saking Allah Subhanahu wa taala kala wau sampun tartamtu kita mboten saged menghitung karena saking kathahipun nikmat kala wau. Antawisipun nikmat ingkang paling agung nggih menika nikmat iman Islam, sehingga kita sedaya wonten ing enjang menika dipun ringanaken langkah kita, dipun gampilaken langkah kita kangge menghadiri majelis ilmu. Insyaallah majelis ingkang kita hadiri wonten ing enjang ingkang penuh keberkahan menika saestu bermanfaat, lan kehadiran kita wonten ing mriki dipun catat kalian Allah Subhanahu wa taala sebagai amal soleh kita, sebagai amal ingkang sakmangke saged memperberat amal kebaikan kita wonten ing dinten yaumil kiamah benjang. Amin. Salam sarta selawat mugi tetep kacurahna dumateng uswah hasanah kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, dumateng para sahabat, dumateng tabiin, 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 dan insyaallah dumateng kita ingkang hadir wonten ing majelis ingkang penuh keberkahan menika. Jamaah pengawasan Ahad pagi ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, wonten ing enjang menika saestu ingkang badhe maringi pengawasan estunipun Ustadz Sungkono saking Jatinom. Ananging piyambakipun kala wau jam 6:10 menika pusing cenut-cenut, lajeng ngubungi kawula supados saged menggantikan piyambakipun. Nyun sewu pramila biasanipun menawi sing boten asli niku biasanipun lebih baik yang asli. Artosipun kula niku namung ban serep. Nyun pangapunten Bapak Ibu, sakderengipun kawula nderek tepang, kawula saking Sentono Ngawangga, masih wilayah Ceper mriki. Dalam waktu yang cukup lama Bapak Ibu, nggih, ada sekitar hampir 1 jam. Terus baca sholawat, istighfar, baca Quran di situ. Terus endingnya, lah niki saya mempunyai kecurigaan aslinya, mempunyai kecurigaan pada salah satu anggota keluarga ini. Dalam hati saya, gitu, dalam hati saya, feeling saya itu mengatakan ada kecurigaan dari salah satu anggota keluarga ini yang menyebabkan kok kenapa kok teng griyanipun menika ada gangguan yang bentuknya seperti itu. Lah, ternyata kula tanglet kalian bapakipun, kepala keluarganipun. Niku pun sepuh hasilnya, pun umur sekitar 60 tahun. Nggih. Kula tangleti, "Pak, nyun sewu, kula tak tanglet, panjenengan jawabnya sing jujur nggih, Pak." "Oh nggih, Mas, lha pripun?" "Jenengan dek mben nalikanipun taksih nem, taksih sehat, taksih kuat niku, ndek mben napa jenengan meguru teng pundi, Pak? Pados napa, terus angsal napa?" Ngoten kula tanglet. Lah, ternyata bapak ini bercerita panjang lebar. Intinipun bapak ini nalikanipun kula tangleti niku nggih, nalikanipun kula tangleti niku nyimpen. Nah, niki terus akhirnya inilah nanti jawabannya di sini. Piyambakipun menika menyimpan barang-barang antik nggih, sing dikeramatkan, disimpan bertahun-tahun, dibungkus nggih, dibungkus dalam bentuk pakai kain kafan mori putih, banyak sekali, Bapak Ibu. Lajeng delalah piyambakipun jujur ngoten lho. Kula kan sakjanipun pokoke panjenengan sing jujur ya, Pak. Kajenge mengke Gusti Allah, Allah Subhanahu wa taala menika enggal-enggal maringi pertolongan. Nggih, lajeng cedhek niku nggih niku ngedalke barang-barangipun sing piyambakipun dapatkan ketika masih muda dan disimpan sampai saat itu. Niku bentukipun ake, bentukipun keris, bentukipun kados napa nggih, bentuk gambar-gambar tokoh pewayangan niku kados Semar ngaten menika. Kathah. Dan semuanya niku, Bapak Ibu, dibungkus kangge mori. Lajeng kula tangleti, "Lha niki napa, Pak?" Lah, ternyata intinipun, Bapak Ibu, ini adalah cara-carane nek tiyang ndek mben apa anu nggih, penglaris niku lho, Pak. Penglaris nggih. Awak larisan. Pokoknya niku penglaris disimpen. Jimat. Nggih, jimat. Piyambakipun niku anggade keyakinan dados barang ini niku saged dadosaken dagangane lancar. Terus golek rezeki ini ya gampang. Lah, ini penyakitnya ternyata di sini. Masya Allah. Lah, terus kula aturi napa, kula beri banyak pemahaman, "Pak, panjenengan Islam toh?" "Nggih, Mas." "Wonten ing agama Islam hal ingkang panjenengan tindakaken menika dilarang." Awit piyambakipun menika, bapak ini ternyata mempunyai keyakinan itu membawa keberkahan, itu bisa menjadikan dia kaya, itu bisa menjadikan usahanya lancar. Niku keyakinanipun. Lah, kula tanglet, "Lan jenengan pengen keluargane sing teng mriki niku bahagia mboten, ayem mboten?" "Nggih no, Mas." "Panjenengan pengen gangguan-gangguan sing setiap malam ganggu panjenengan dan keluarga itu saged hilang mboten?" "Nggih, Mas." "Nek misalnya kula nyuwun persyaratan, jenengan siap mboten?" Insyaallah nek panjenengan mangke nuruti persyaratan saking Allah, insyaallah Allah Subhanahu wa taala niku badhe memberikan solusi, Pak." "Nggih, siap, Mas. Wis pokoke anggere gangguan sing omahku ilang, aku mau karo sampean." Ngoten. Nah, lajeng syaratnya, Pak, kula bilang syaratnya barang-barang ini harus dibuang malam ini juga, saat ini juga. Asli ini rada kabotan ya, asli ini, asli rada abot kula kesih napa musyawarah kali keluarga kok ane buang barang itu. Nek delalah yang itu terus memberikan keputusan, "Wis ngene, Mas, karena saya juga pengen ayem, pengen bahagia, keluarga saya tidak ada gangguan, tidak ada gangguan-gangguan yang seperti biasanya, wis saiki kula manut sampean, barang-barang iki mang beto, mang buta, mang buak," kata gampang. Sing buang panjenengan piyambak. Sing buang panjenengan piyambak, Pak, sanes kula. Ngono, Mas, nggih. Lajeng kula tutke, delalah griyanipun niku kan pinggir di lereng gunung, Pak. Di lereng gunung, terus teng mriku niku ada semacam lubang yang dalam ngoten. Niku kula ngetutke teng burine, bismillah, monggo Pak, dengan niat lillahi taala panjenengan tobat, panjenengan namung pitados kalian Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah, insyaallah sak mangke Allah Subhanahu wa taala badhe maringi pitulungan kalian panjenengan. Nggo diwaos bismillah riyin, bismillah, dibuang di depan mata saya. Banyak sekali nu barangnya. Bismillah. Sudah dibuang, lajeng mlebet, kula matur kalian keluarganipun, monggo panjenengan sampun berniat, yuk kita dekatkan kita sama Allah Subhanahu wa taala. Monggo panjenengan muslim nggih? Muslim, Mas. Mulai hari ini, mulai malam ini panjenengan sholat lima waktu. Nggih, Mas, insyaallah. Napa malih, Mas? Mulai malam ini dan selanjutnya griyanipun monggo dingge maca Quran. Siap, Mas. Lajeng kula mantuk, alhamdulillah niku terus kula dibel kalian putra putrinipun niku, atas izin Allah Subhanahu wa taala gangguan sing biasanipun ganggu setiap malam niku atas izin Allah nggih ilang sampai detik ini, Bapak Ibu. Masya Allah. Artosipun punapa? Artosipun ternyata nggih hal-hal ingkang mekaten termasuk niki penyimpangan nggih, penyimpangan akidah ingkang ngaten menika niku ternyata menyusahkan kita teng donya yang pun gawe susah, napa malih benjang teng akhirat sansaya gawe susah. Ning insyaallah nggih, Bapak Ibu sing teng mriki niki insyaallah keluarganipun jauh dari ini. Insyaallah pun ngaji teng mriki kok. Insyaallah. Alhamdulillah kalau mendapatkan kabar keluarganipun menika sudah lima waktunya pun ajek, lajeng putra-putrinipun nggih setiap hari menika selalu membaca Al-Qur'an di rumah itu. Saestu, Bapak Ibu, memang bacaan Quran niku luar biasa nih. Panjenengan pitados mboten? Pitados, Masya Allah. Punapa malih bacaan Quran yang selalu kita lantunkan di rumah kita. Masya Allah. Pokoknya omah sing dinggo maca Quran setiap hari niku insyaallah omah griyanipun niku, omahipun niku barokah. Jauh dari hal yang tidak baik. Selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya nek omah kok enenge gur padu, enenge gur ora kerasan ning kono, bisa jadi ini ada hal yang memang jauh dari Quran. Saestu, pramila kawula ngajak dumateng pribadi kawula ugi panjenengan sami, yuk jangan pernah kita lewatkan setiap hari rumah kita itu untuk membaca Al-Qur'an. Wis titik niku. Niku monggo digawe harga mati. NKRI nggih harga mati, maca Quran ning omah nggih harga mati. Mosok awak dhewe kalah. Menika ingkang nomor sepindah nggih. Salimul akidah. Kebersihan akidah. Lajeng ingkang nomor kalih. Jadi kepribadian seorang muslim ingkang nomor kalih inggih menika sahihul ibadah. Sahihul ibadah. Artosipun punapa? Artosipun bilih ibadah-ibadah ingkang kita tindakaken menika menurut apa yang diajarkan, yang dituntunkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apapun yang kita lakukan, nggih, dalam beribadah, dalam bermuamalah, niku monggo kita selalu berpegang teguh pada apa yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pun pokoknya awake dhewe nek manut kalian Rasulullah, Kanjeng Nabi, selamat insyaallah. Kanjeng Nabi ngene, awake dhewe yo ngene. Kanjeng Nabi ngibadah ngene, awake dhewe nggih tetep nderek Kanjeng Nabi. Sing ditindakke niku napa, pokoke diplek kalian Kanjeng Nabi. Semua yang kita lakukan, ibadah yang kita lakukan sesuai dengan yang dilakukan, yang dituntunkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk monggo Bapak Ibu, niki tugas kita kagem memakmurkan masjid malih nggih. Di beberapa tempat memang enten sing masjid ini pun full, pun penuh nggih. Enten sing boten jaga jarak, enten sing jaga jarak. Nggak apa-apa nggih, ngeten niku. Nek tenggen kula niku pun rapet. Ada di masjid tempat lain masih jaga jarak, tidak apa-apa, dua-duanya tidak salah, Bapak Ibu. Sing salah niku sing tau mboten tau masjid lah niku. Sing salah niku teng mriku. Terutama yuk kita makmurkan kembali masjid-masjid kita, Bapak Ibu. Terutama sholat subuh ya, sholat subuh. Bapak-bapak yang hadir di sini, kalau wau jamaah sholat subuh sedaya nggih teng masjid nggih? Teng masjid apa teng griya? Alhamdulillah. Termasuk mengajak, mulai mengajak anak-anak kita ke masjid. Niki insyaallah pun nek awake dhewe nuruti, Covid kan mboten rampung-rampung nggih. Pokoknya sing penting tetep prokes. Nek mboten dijak teng masjid pripun nggih? Keluarga kita niku kadang wah, masjidnya dadi sepi. Punapa malih panjenengan ingkang gadhahi putra ingkang kakung. Nah niki arep isih cilik, biasakan ke masjid, Pak. Pastikan anak-anak laki-laki kita nggih, terutama yang laki-laki loh niki. Sholatnya itu lima waktunya di masjid. Jangan sampai sholatnya nang omah, apa malah ora sholat, naudzubillah min dzalik. Kula niku nggih belajar dari para ulama nggih, para sesepuh, senior-senior. Alhamdulillah di keluarga kami niku dari kecil nggih, dari kecil niku pokoknya sholat lima waktu nang masjid. Isih turu misalnya subuh, subuh ngoten nggih. Kadang kan nek tesih umur-umur sekitar 5 tahun, 6 tahun niku kan nggih angel nggih, Pak, angel. Caranipun nggih digugah, digugah nggih, ditunggoni, dijak teng masjid. Pokoknya rong tangi ampun ditinggal. Karena punapa? Karena ternyata, Bapak Ibu, nek mboten dibiasake saking alit niku angel itu masjid niku. Leres mboten? Saestu nek ngejake wis gedhe ku masyaallah, ngejak teng masjid malah dijak padu. Malah jur bantah mawon. Ning nek panjenengan mengajak putra-putri ini pun teng masjid niku dari kecil ya, dari kecil gampil insyaallah. Mangke nek pun umuran-umuran 9 tahun, 10 tahun, 11 tahun, 12 tahun niku pun mapan piyambak. Ora usah dioyak-oyak, waktune azan lima waktu teko. Saestu. Neng nek awake dhewe tidak membiasakan putra-putri kita niku salat teng masjid nggih rada lumayan repot. Saestu. Nggih kula ningali beberapa tetangga niku nek pun ageng, enten sing SMP teng SMA, nyuwun sewu. Niku susah minta ampun disuruh ke masjid itu luar biasa. Anggere diken teng masjid mesti malah padu, mesti rame malah. Karena apa? Ternyata anak ini tidak dibiasakan ke masjid itu dari kecil. Pramila punapa malih kita menika anggadhahi tanggung jawab kita pengen mlebet teng Jannatun Naim, teng swarga niku pengen piyambakan napa pengen sareng-sareng kalian keluarga? Pengen sareng-sareng kalian keluarga. Pramila kadang enten salah persepsi atau pripun nggih. Kadang seorang ibu atau seorang bapak niku arep nggugah anake ning masjid isih mesake, mesake cah. Mesake wong yahene penak-penak itu isih cilik kok dipaksakan ning masjid. Lah kadang seperti itu. Padahal itu tidak benar. Sing sae punapa? Sing sae niku nggih memang digugah, ditunggoni, nek perlu dibopong, isih turu ya digendong. Neng masjid engko ya tangi, nggih. Karena apa? Karena memang putra-putri kita menika biar terbiasa dengan masjid. Pramila saat ini niku sudah waktunya kita untuk memakmurkan masjid lagi. Anak-anak kita, yuk kita ajak ke masjid. Kalau memang masjidnya itu memang perlu diramekan lagi, ya istri kita itu diajak ke masjid nggak apa-apa. Memang saat itu menawi teng agami kita niku kan seorang perempuan menika memang paling bagus menika sholatnya di rumah. Ning tidak dilarang ke masjid. Ke masjid tidak dilarang. Ning memang paling baik, paling bagus menika di rumah. Tetapi memang ketika dia ke masjid juga nggak apa-apa, tidak dilarang. Kalau memang tujuannya memang masjidnya itu biar makmur seperti itu. Punapa malih? Niki babakan salat subuh niki kan memang perlu perhatian kita semua, Bapak Ibu. Salat subuh menika sebenarnya menika tolok ukur seorang muslim niku nggih salat subuh itu. Nek salat subuh iku kok iso jamaah ning masjid, iso istiqomah ajek niku, insyaallah lho, insyaallah salat yang lainnya tuh beres. Saestu. Pramila kadang kan Buya Hamka ini kan ngendika, nek pengen iruh seorang muslim yang baik itu lihatlah sholat subuhnya. Lihatlah sholat subuhnya. Nek sholat subuh kok iso berjamaah di masjid, iso ajek, iso istiqomah, lah itu yang luar biasa. Dialah seorang muslim yang betul-betul pilihan Allah. Pramila kadang wonten petuah dari sesepuh kita, orang-orang terdahulu niku ada baiknya ternyata, Bapak Ibu. Ngeten. Pesene simpel banget ning asline mak jeleb niki. Nek arep golek mantu, nek arep golek mantu kuwi goleko pawongan sing salat subuhe ning masjid tur iso ajek, ora tau gotang, kecuali memang ada udur-udur yang memang dibenarkan. Nek eneng pawongan nom-noman kok salat subuh ning masjid istiqomah, kuwi peken mantu. Ning kadang awake dhewe kurang percaya. Saestu sakniki ngeten mawon, misalipun wonten pilihan nggih, wonten pilihan panjenengan ken milih dua laki-laki untuk di pek mantu, gampang pun ngeten. Sing siji niku seorang laki-laki yang sederhana, tumpakanipun niku motor biasa kemawon, Grand tahun 92, motor tua. Piyambakipun menika sederhana, ananging piyambakipun niku sregep teng masjid, berbakti kepada orang tua, dan Islamnya saya. Terus yang setunggal, pilihan nomor dua niku seorang laki-laki yang mobilnya itu Fortuner Fortuner, dia punya jabatan manajer, duwe omah, omahe apik, muslim ning boten salat. Jenengan kinten-kinten pilih sing pundi? Jujur mawon, pilih Fortuner apa pilih Grane? Neng mestine milih ngene, Fortuner ning sing salat. Tentang Masya Allah lah, niki PR kagem kita. Ternyata duniawi niku, Masya Allah, Bapak Ibu, duniawi itu sangat menggoda. Kebanyakan orang pasti akan milih Fortuner. Fortuner wis duwe omah, punya jabatan, tapi dia tidak pernah sholat lima waktu, agamanya nol. Neng sing siji ini orangnya sederhana, tapi dia lima waktunya bagus, pada orang tua juga berbakti. Kinten-kinten dipilih mboten iki? Masya Allah. Kalau niku kadang ya heran niki. Kula niku sampun memfasilitasi pasangan suami istri sing ajeng pisah niku gur gara-gara, padahal waktu pernikahannya niku nggih kayane nggih apik ngoten nggih. Kula nggih nate mirsani piyambak niku, ternyata di perjalanan hampir beberapa kali kula niku dipun suwuni tulung ken ngraketke malih ngoten lho. Niku salah satu penyebabnya niku ternyata memang nggih agama niki. Saestu piyambakipun gadah napa mawon gadah, ning ternyata dia lemahnya di agama, terus menjadikan keluarga ini rapuh, sering padu, sering cekcok ngoten. Akhiripun dua-duanya nggih saya ajak untuk kembali ke Allah ya. Lima waktunya dirutinkan seperti itu. Akhirnya nggih bisa kembali lagi. Di perjalanan terjadi lagi, akhirnya pisah, akhirnya pisah, sidane pisah nih, masya Allah. Karena memang sudah tiga kali kami fasilitasi untuk berdamai nih kok ternyata kok mboten saged, tetap akhiripun info terakhir tetap pisah. Niku nopo penyebab utamanya? Niku agami. Agami ini pun memang kirang kuat dua-duanya. Dados piyambakipun niku anggere ngalami napa, menghadapi masalah niku entene gur emosi tok, emosi tok, emosi, emosi, sampai menyebabkan akhirnya berpisah keluarga ini, napa, pasangan suami istri ini. Karena apa? Karena memang sangat minim sekali pemahaman agama ini pun. Pramila insya Allah orang yang sholat subuhnya itu bagus, insya Allah loh, insya Allah niki saged dipun nggih patokan dunianya juga bagus. Artosipun piyambakipun sudah menang lah. Sholat subuh wae iso, kok apa neh gur ngopeni anak wong. Insya Allah luar biasa. Pramila saestu agami menika tetap nomor satu. Sahihul ibadah nomor 3. Nomor 3 nggih menika matinul khuluq. Seorang muslim menika matinul khuluq. Seorang muslim menika kedah anggadhahi akhlak ingkang sae, akhlak ingkang kokoh. Nah, niki. Seorang muslim menika kedah anggadhahi akhlak ingkang sae, akhlak ingkang kokoh. Akhlak dumateng sinten? Dumateng keluarganipun, dumateng orang-orang di sekelilingnya, termasuk dumateng orang-orang yang tidak pernah dikenal sama sekali. Lah, sing terakhir biasanya pun nggih, sing terakhir nih, sing terakhir, sing akhlak kita kepada orang yang sama sekali tidak pernah kita kenal. Kadang kita niku kan cuek nggih, ora kenali terus cuek. Misalnya pun ngeten, kita niku misalnya pun bertemu dengan seseorang, bahkan nggih, bahkan orang lain ini tidak sekeyakinan dengan kita. Misalnya pun agama ini pun benten. Lah, akhlak kita harus kita tunjukkan akhlak yang baik kepada siapapun. Misalnya pun ngeten nggih, contoh yang gampang kemawon. Nalikanipun kita teng mergi niku ningali kita naik motor set gitu. Lajeng ningali wonten seseorang yang naik motor ugi, ning dilalah motore macet, rusak. Mbuh bensine entek, mbuh rusak apane, ning awake dhewe sing jelas ngerti liwat ngoten. Nggih delalah ora wong nulungi. Ade pas liwat ngoten. Gek delalah sing motore rusak niku wau dengan pasangannya misalnya pun. Nah, sebagai seorang muslim yang baik, sebaiknya awake dhewe pas liwat niku berhenti atau terus? Berhenti atau terus? Kita tidak kenal dengan orang ini loh. Berhenti atau terus? Ning oke-oke bablas. Wong aku ora kenal sapa kuwi ya. Seperti itu. Lah, ini Bapak Ibu, ini ujian akhlak kita. Ya kalau kita seorang muslim yang baik ya basa-basi mandek. Enten apa, Pak? Pripun motore kinten-kinten rusak napa napa bensinnya telas. Seorang muslim baru seperti itu, walaupun nggih, dia ini, orang ini yang sedang. Napa susah niki, sing motor rusak niki, walaupun dia bisa jadi bukan seorang muslim, kita tidak boleh memandang itu. Akhlak Rasulullah menika masya Allah sangat disegani oleh lawan-lawannya, bahkan yang memang berkelainan napa keyakinan. Termasuk kasus niki, sebagai seorang muslim yang baik, awake dhewe apike nggih saene mandek mandek tanglet, enten sing saged dibantu, Pak. Napa mungkin napa bensine entek, napa busine reget, paling tidak awake dhewe mandek tanglet. Kadang awake dhewe kan bablas, Pak, ora kenal terus bablas. Karena apa, Bapak Ibu? Karena sesungguhnya kebaikan yang kita lakukan itu akan kembali pada diri kita. Wong niku nek gampang tetulung, seneng tetulung niku biasane Allah Subhanahu wa taala niku akan mengirimkan pertolongan ketika kita susah. Delalah nggih, delalah. Nek wong seneng tetulung ngoten niku dibalas kalian Allah langsung. Pasti niku, yakin les. Delalah misalipun panjenengan nek mau berhenti terus menolong itu, delalah jenengan ngalami dhewe, delalah kok sing nulungi nggih kathah. Itu akan kembali kepada diri kita. Kebaikan yang kita lakukan niku akan kembali pada diri kita. Termasuk berdoa nggih. Berdoa kepada orang yang orang itu tidak tahu kalau kita doakan. Nah, doa itu sesungguhnya bisa jadi kembali kepada kita, Bapak Ibu. Misalnya pun panjenengan mendoakan rencana panjenengan, ning rencana panjenengan itu tidak tahu kalau dia itu didoakan. Lah, itu doa-doa seperti itu makbul dan doa itu akan kembali kepada dirinya sendiri. Tentunya doa yang baik ya, tidak boleh doa yang jelek. Misalnya pun mendoakan dumateng rencangipun ingkang nembe sakit supados segera disembuhkan oleh Allah. Lah, itu doa itu akan kembali pada orang yang mendoakan tadi. Piyambakipun biasanipun nek wong seneng ndongake ngoten niku biasane dheke piyambakipun sehat, dijauhkan dari segala penyakit. Termasuk sakniki akhlak niku dengan orang lain yang dalam tanda kutip kita tidak kenal. Lah, akhlak dengan tetangga kita. Nggih, akhlak dengan tetangga kita, kanan kiri kita. Kepedulian kita dengan kanan kiri kita, punapa malih dengan orang-orang yang tidak mampu, orang-orang yang memang membutuhkan pertolongan, orang-orang yang sehari-hari untuk makan saja kesusahan. Lah, niki masya Allah, ini sebenarnya ladang amal. Nek wonten tetangga kanan kiri panjenengan sing nggih maem kemawon kok susah, niki sebenarnya Allah Subhanahu wa taala niku memberikan ladang amal jariah dumateng panjenengan. Seharusnya sebagai seorang muslim yang baik kita membantu semampu kita tentunya pun. Nggih raketang napa, misalipun wonten rezeki kita membagi sembako, terus nalikanipun saumpami kita masak kathah ngoten diteri wong tangga cerak kemawon. Itu akhlak-akhlak seorang muslim yang baik seperti itu. Jangan sampai tanggane susah nggo mangan wae angel, kok awake dhewe mampu kok gur meneng wae, itu dosa itu. Orang yang tahu tetangganya kelaparan kok kita tahu kok diam, itu kita dosa. Satu kampung itu ikut dosa semua. Misalipun nggih, misalipun le, satu kampung itu tahu ada tetangganya yang kelaparan kok tidak ada yang membantu nggih. Dengan syarat catatan ada yang tahu loh, kampung itu, satu kampung itu tahu loh, ini kok tidak mau membantu, saumpami loh niki, satu kampung itu dosa semua. Naudzubillah min dzalik. Pramila punapa malih di masa-masa pandemi ini nggih, pandemi sing dereng berlalu ning insyaallah niki pun ada tanda-tanda hilang insyaallah. Insyaallah nggih, ada tanda-tanda itu. Di saat-saat seperti ini memang dibutuhkan empati kita, kepedulian kita, Bapak Ibu, dumateng tetangga-tetangga yang memang lagi kesusahan. Nggih, tentunipun semampu kita. Semampu kita, kita memberikan itu semampu kita. Ya. Kepedulian kita itu yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala niku kepedulian kita, keikhlasan kita niku. Tidak seberapa banyak yang kita berikan. Termasuk akhlak malih dumateng tamu. Nah, nalikanipun kita meniku nampi tamu, orang yang bertamu ke rumah kita niku ternyata Islam itu mengajarkan untuk senantiasa berbuat baik dan memuliakan tamu. Tamu siapapun, entah itu tamu orang kaya, orang biasa saja, bahkan orang yang tidak punya niku dalam Islam niku kita wajib memperlakukan sama, tidak boleh pilih kasih. Misalnya pun wonten tamu ingkang bersilaturahmi ke rumah kita. Sebagai seorang muslim yang baik, kita harus memuliakan entah siapapun itu tamunya. Jangan sampai kita itu kadang pilih-pilih nompo tamu. Nek tamu ini kira-kira menguntungkan ya ditompo, ning nek kira-kira kok ora srek ngeten, terus etok-etoke turu, etok-etoke sare, ditotok-totoki ora dibuka-buka, niku mboten sae ngoten menika. Di zaman Rasulullah niku nate terjadi tentang masalah menerima tamu ini. Ada pasangan suami istri nggih, di zaman Rasulullah niku pernah terjadi. Pasangan suami istri yang suami istri ini ketika sehabis menerima tamu niku malah padu. Nggih, dados ngeten. Pada waktu itu di zaman Rasulullah menika ada seorang pasangan suami istri yang laki-lakinya itu sangat bahagia, sangat gembira nek teng griyane niku enten tamu. Ning sing estri niku paling susah nek teng griyane niku wonten tamu. Lajeng angger enten tamu niku mesti malah padu. Terus solusinya pun judek ngoten, lajeng kepanggih kalian Rasulullah. Kepanggih pasangan suami istri ini bertemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. "Wahai Rasulullah, kami mau curhat dumateng panjenengan. Saya ini pasangan suami istri yang alhamdulillah di rumah kami ini setiap hari banyak tamu, wahai Rasulullah. Saya selalu senang, ning istri saya ini ketika ada tamu tidak suka, susah." Lajeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpesan, "Wis, saiki kowe mulih wae, wis kowe mulih. Ning pesanku, engko nek ning tamu, Bu, panjenengan teng mburi, sing nemoni bapake nggih." Ngoten. Dados nek enten tamu sing nemoni sing kakung, sing putri ken teng mburi. Betul, pasangan suami istri ini melaksanakan perintah dari Rasulullah. Saestu wonten tamu, jadi sing nampi sing kakung, sing putri teng mburi. Loh, sing putri niku melihat apa yang terjadi, sing kakung memang menerima tamu apa adanya itu. Terkejutlah si istrinya ini nalikanipun melihat tamunya itu ketika datang ke rumahnya itu membawa emas yang sangat banyak sekali. "Wah, tamuku nggawa rezeki. Tamuku nggawa rezeki, nggawa emas akeh banget." Dan setelah tamu ini pergi, Bapak Ibu, kan dilihat ya, sing putri niku teng mburi memang ningali ngoten. Setelah tamu ini pergi dari rumahnya, alangkah kagetnya si perempuan ini tadi, dilihatnya tamu ini membawa ular yang sangat besar dan berbisa. Terus selesai tamunya udah pergi ngaten nggih, lajeng sing putri keluar, terus cerita apa yang dialami disampaikan kepada yang laki-laki, suaminya itu. Sing kakung niku nggih bingung, "Lah, iki mungkin ning tamu ora nggawa apa-apa, kok sampean kok ngomong nek mlebu mau nggawa emas, mulih nggawa ular yang berbisa? Ora, kowe apa nglindur apa piye to mbokne?" Lajeng yang terjadi ini lagi-lagi diadukan kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, kami tadi melaksanakan apa yang menjadi nasihatmu, petuahmu." Tapi ini istri saya biar yang matur, wahai Rasulullah. Lajeng sing estri kala wau matur, "Wahai Rasulullah, saya tadi melihat ada tamu yang datang ke rumahku itu membawa emas yang sangat banyak sekali. Tetapi ketika pulang, wahai Rasulullah, tamu tadi itu membawa ular yang besar dan berbisa. Tapi suami saya kok enggak melihat itu, ngoten. Sing saged mirsani kok kula." Lajeng diterangkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. "Eh, saiki kene lenggah sing apik, ndodok sing apik." Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngendika, "Ketahuilah bahwa setiap tamu yang datang ke rumahmu dan kamu menyambutnya dengan ikhlas, dengan hati yang gembira, maka sesungguhnya tamu yang datang ke rumahmu itu adalah tamu yang akan memberikan rezeki kepada keluargamu." Itu dilambangkan dengan tamu tadi datang membawa emas. "Dan ketahuilah, ketika tamu pulang membawa ular yang besar dan berbisa, itu adalah tamu itu pergi dengan membawa kejelekan-kejelekan yang ada di rumahmu itu akan dibuang oleh Allah Subhanahu wa taala. Balak-balak yang akan menimpa keluargamu akan dicabut, akan dibuang oleh Allah Subhanahu wa taala." Intinya pun, Bapak Ibu, ternyata tamu yang datang ke rumah kita itu adalah membawa rizki. Ini harus kita percaya. Pramilo Rasulullah menika manti-manti, "Muliakanlah tamu." Ternyata ini rahasianya, Bapak Ibu. Muliakanlah tamu. Rahasianya bahwa tamu yang datang ke rumah kita itu tamu yang napa, membawa rezeki di rumah kita. Niku harus kita yakini dan yakin. Ora yakin pripun, wong nika ngendikanipun Rasulullah. Dan tamu sing pergi dengan napa, membawa ular tadi niku meratelakaken paribasan ngaten niku membawa balak-balak yang ada di rumah kita itu, kejelekan, aura-aura negatif niku akan dibuang oleh Allah, dibawa keluar seperti itu. Yang masuk ke rumah kita niku insya Allah adalah kebaikan. Sampai 7.30 nggih, Pak? Pun cekap niki. Oh, nggih. Ingkang terakhir nggih menika qalbun syakirun. Seorang muslim menika hatinya selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan apapun selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ujian Allah tetap sabar. Diuji kesempitan ekonomi tetap bersabar. Tidak boleh putus asa, tidak boleh berprasangka buruk pada Allah. "Aku wis nyambut gawe kaya ngene kok ndelalah kok ya tetap rugi." Tidak boleh seperti itu. Dalam kondisi apapun, sebagai seorang muslim yang baik, kita harus husnudzan sama Allah, berprasangka baik sama Allah dan tetap mengedepankan syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dalam apapun. Pramila saestu kita sedaya monggo tetap berusaha ikhtiar nggih, supados kita menika anggadhahi jiwa-jiwa yang selalu bersyukur. Gampang syukur, ora gampang ngeluh. Ora gampang nyebut. Mugi-mugi kita sedaya termasuk kriteria-kriteria pribadi seorang muslim kala wau, lan endingipun kita sedaya termasuk pribadi-pribadi ingkang muttaqin. Monggo kita tutup dengan doa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut. Wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'ul khatimah. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.